guys. Angger kerja kodanan, angger kerja mantuk kodanan. Dadine desih iki temandang libur dadi batuk pilek karuan ndik bengi bar kerokan. Desih mulai masak nggih. Arep gawe dadar jagung. Tuh sak cuwek bek. Iki mang jagung manis 3 tak campur tepung terigu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi ya guys. Selamat beraktivitas masing-masing. Selamat mengerjakan pekerjaannya masing-masing. Iki desih ya arep gawe dadar jagung, pelah jagung nggih, terus apa nyayur menir, walot karo kobot karo bayem. Lah iki desih wis bar nyambel sak cuwek. Kowe tak cicil sik guys, sambele tak dadekno sik, engko nyayure ngguri. Nyayur terakhir jadi anget-anget tak gawe bakwan jagung dhisik. Untuk sementara kerjane diliburkan dulu guys, libur dhewe. Iki engko rencana disih mau rewang gawe keripik pisang. Pak Suki ning sawah nunggoni mprit guys, malah mprit iki akeh. Mprit iki jan nek gak ditunggoni malai. Padahal wis ditumbasno alat kok online sing klilip ngono kae lho, wis dipuasani kuwaben ngono. Tapi jenenge mprit ya wis ngono kae. Nek gak ditunggoni eman-eman wis jebrol guys, panine dhisik iki wis biah. Karek nunggu panen. Dinda nek urung tak lerno sego nduk. Kemarin di family online ada yang bertanya ya guys, sawah 1 hektar di situ berapa deh harganya? Nek sawah ki nek adol etar-etaran ki ning kene gak enek Bu, ndak ada nggih. Eneke ya cuma 1/4, terus sak wolon, terus setengah. Nek 1 hektar kuwi yo kuwi nek gak bangkune wong sing wis kaya raya gak mampu tumbas 1 hektar nih, kecuali di luar Jawa. Maksudnya iki koyo perkebunan, koyo perbahonan ning kene mbahon gak enek guys. Wong hitungan hektar-hektar iki gak enek. Tergantung nek kene misalnya suatu contoh ki umpama ya contohnya mbahon iku yo gak etar-etaran, adole iku cuma iciran pirang kilo, iciran sedeng, iciran pirang kilo, wis ngono kuwi. Kuwi ngono karangan. Dadi yo iciran 10 kilo, yo terus dinyang regane piro, naware piro. Tawane semene dinyang semene, wis ngono kuwi guys. Ora enek cara nek terus etar-etaran iki gak enek. Kuwi kan ning luar Jawa. Maksudnya kebun sawit, toko kebun klopo pridang kuwi adole nggih etar-etaran, tapi nek ning kene iki jarang. Hitungan ngono iki jarang guys. Yo piye yo dhewe desa mawa cara. Dadi beda daerah yo beda-beda. Umpama kuwi kan baon iki kan tanah perhutani to. Maune iki alas, maune hutan. Enek apa PT jati, lah jatine padha ditebangi, terus lahane terus digarap karo wong tani-tani niki guys. Lah iki ngono, kuwi dadi yo tanah-tanah ora pemajikan. Misale tumbas yo gak selamanya memiliki. Ujug dijaluk perhutani iki yo iki kan sementara, garapan sementara. Wenang garap ning gak wenang abol. Gak menang jual ngono kae guys. Ya cuma dienggo sandang pangan lah. Kan koyo Mas Bagus mungkin kan beli. Lah entuke beli yo jenenge biyen kan gak melok babat to.
ora melo apa iku maksudnya berarti yo ket pertama kali blokar ngono kae hutan iki nek wong sing dhisik ora sah tumbas jabat dhewe sak amba-ambane yo gak sah tumbas nah, tapi nek wong saiki yo pandah tumbas yo guys wong ora iso babat dhewe pengen duwe mbaon yo kadang kan ana sing dijual laku sakmene nanti ngono itu jadi yo buka tanah pribadi maksudnya tak lerno sego nduk untuk nyayure bumbu ya jadi sayur iki anget-anget sambel karo lawuhe kan wis mateng dhisik. Kok sedeng paksu mangko sawah. Kan tak sayurno kates niki nek mangan walah dosa ngere. Iki mumpung ning omah iki yo masak niki nek ning arep ning baon apa arep ning iki yo kesuwen guys. Memakan waktu untuk yo awak kesel barang yang ngelar sego urung tak lerno mbek kuwi pelas karo sambel dhisik sayure urung mateng entonge urung jupuk lho jupuk entong sik wes umat angger kadung nyekeli pitik lho celete lha engko nek nelak ning kono piye lah iya piye kuwi colno nggih apa kon beleh dibeleh ya dibeleh nggih ya tak beleh gorene beleh beleh lho dibeleh nggo iwak disayur oleh dibeleh kon bleh Pakde. Kon bleh Pakde pitike. Ya, dibeleh ya. Dibeleh. Dibeleh oleh. Gak oleh. Lah kenapa rek gak oleh? Lah wis bar mandi dek mondongi pitik apa gak telek tok kengko. Kok nek dingengeki piye? Ayo digoni jopo, culno neh nggen mam. Iya, wis ndang mam. Oh, alah. Diusapi bajuke. Bajuke diusapi. Alah, melok. Iki sih proses nyayur, guys. Gambas, kok gambas, lambe kok kaya ngene. Iku lho apa? Dito hirosku ki anu kobot karonan waloh wis tak plungno kobote karo walohe iki wis umum ben ngenteni merdoke terus bumbune iki wis tak gawe bumbune apa ae dhe bumbune iki mau ya brambang bawang uyah micin karo kunci tak ulek guys terus tak paringi jagung nom karo ulekan beras terus iki bayeme kemangine wis tak elokno ngumbah kemangi terus iki bayeme iki bayem sendekan campur bayem sapi kombaon ndek iki dirambakno doke ayu-ayu seger-seger wis ngene iki jangan menir iki mok jegar jegur wis dadi iki lho guys jangan menir nek ning kene jangan bening tapi ya dadi buket wong soalnya enek jagunge nom enek ulekane beras Dik Dinda request kon ngekeki jagung ulekan piye ngajak tumbas apa
Duh, esok-esok masuk tumbas es. Ki dompetnya tak kayak gini sih. Yo ngenteni sih Mama tak masak dulu. Mama masak dulu sayang. Permen ae nggih aja es nggih. Lho kok nek es dikeroki Ibu. Ndek iki wis bar ditumbasno es krim Pakde no kok. Lah piye? Mama masak sik iki lho tak nganu nduk. Lho nek kobong piye engko? Pateni kompore. Lho, lah engko rak Pakde teko kok sawah rak lesu. Lho, kung mateng Mak nek masak ngono lah Pakde terus marah-marah piye? Pakde ngono nek lesu piye? Kok sayure urung mateng nek kon mateni kompore ki. Gak ya tak matengne sik engko terus ning warung tumbas permen. Mama tak nyayur dhisik sediluk tok, Nduk. Sediluk tok. Ya Allah, nek kadung ngajak ning warung koyo ngene iki lho, guys. Nek muring-muring nek apik. Aja nakal, nek Mama ditukari lho nek tawon, Nduk. Lho, kok nek entuk bisa piye iki engko? Yo, pentung nggo sapu. Nah, gak ono sapu. Guys. Nggih sik aku tak ngemplungno bayem sediluk. Sediluk mateng. Lah kok kobong? Nek ditinggal kobong Nduk. Piye cah rek marah-marah koyo ngono kuwi? Tekune rek koyo Nyai Ronggeng. Kok marah-marah ki piye Bu? Anakem ki Bu. Piye-piye? R P Z ngono nek sekolah. Urung sekolah wis roh huruf R Z P piye cah? Kok pinter meneh cah? Urung sekolah kok wis iso A. Bar A apa, Dik? B C ngono. Nggih. Iki sayure wis mulak malik kaya ngene iki. Bulak-bulak, guys. Nah, ngene iki sayur menir. Sayur lekotrok, guys. Nek dibeningan cuma orang nganggo tepung beras, orang nganggo jagung, kuwi dibening. Apa sing dicokot, Nduk? Dicokot apa, sayang? Hah? Apa sing nyokot? Olah tawon. Endi dek dicokot iki lho? Apa le? Walah, apa iki? Monggo ngene kok, Cah. Ki ora nyokot iki. Iki monggo, Dik. Emang beras turani ngono, guys. Sampai tak elokno kabeh wedi nek kebuketen. Nek kebuketen kan melotrok. Tak sisakno saithik. Soalnya nek jagunge nom bareng. Piye? Gak bareng sayang, gak bareng sayang. Awas lho. Enak bar dinggo goreng bakwan kemang lho. Bakwan. Dik Isa minta bakwan mboten? Nggih. Kae ning Dur. Minta. Minta. Aduh. Iki lho, Dik, iki lho kayakne ya wis ready lho, wis mateng, sambele wis mateng, sayure wis mateng. Ora seger. Iki apa? Lah iya, cokek nek piye? Ya gak usah, engko nek tiba ape ngadeg. Wis gak usah, tak jupukno ngene. Wis nang mundhut. Pedes napa ora? Nah iya piye? Mau Mbak? Mau apa enggak? Enggak. Alah wong kowe kok dikeki panganan ngene. Sah. Paling mbok dolanan nganggur. Wong angger roh abang-abang nek lomboke wis gak sido. Walah suwek rendah hipo, guys, iki engko. Nek mangan nyampleng iki engko pokoke wis ora nglengak ngalor, ora nglengak ngidul. Wis suwe iki ra masak ijo-ijonan ngene iki. Kok Mbah Dok ndik ngentuk bayem, entuk kembang kates iki setengah kresek kok mbaon. Kon wangi masak iki urung tak ritili.
Dek, awas lho, Dek, nek bawah lho, Dek. Nek bawah kuwi iki goleki apa? Siap kabeh. Mateng. Dalem. Apa sing dua? Oh, endi Dek dua? Oh, alah karo ember kae warnane padha dua jere. Nggih, kuwi nggo buah nggih, nggo nyumbang. Kuwi sing cilik nggo adah tempe. Kuwi lho entuk menciki ngono, engko nek glewang ayo turun. Lah, engko nek bawah. Nek bawah nggih. Walah, wis balik ke sawah. Apane? Oke nih. Iya. Bismillah. Untuk pirang karung? Jipuk pupuk, guys, pupuk jatah kanggo ngabuk nek walian. Nek sok iki apa nih? Tak kira ki yo balik ke sawah iki, Mang. Lha nek ora ana abene, ora ana mlebu omah. Sarapan, guys. Disih sarapan iki lho. So tak anjut entuk wimbo. Saking segeris agek nyayur ngene wis celegak-celeguk kudu mamae. Segane 2 entong. Sayure mbuh sak pira lah. Wis jan mantap suweger tenan lho. Mambu kunci, mambu kemangi. Mantap. Monggo sarapan. Kita sarapan sik ya. Guys, bismillah guys, mangkat rewang. Tak kon ngeterno paksu. Soale serondo adoh. Untuk adoh guys, cedake gapura, cedake jembatan kono. Pak Sus bar ngusung pupuk nabuk urea. 6. Lho, kok makin nang omah yan? Tak kira ki anam beneke HP nang dek nang omah ki mang dengaren. Ya leren. Wah, Pak Jen menyang dhewe. Walah, Mas aku ki nek anam. Aku ki tanganku iki lho sing ra. Kowe apa kowe di tangan? Oh alah. Duh sambat tangan kabeh. Lah yo masake tuku lho adik dhisik yo nglereni awak ge jenenge wong mergawe ya ono yene ora tau do leren lho. Terus sambat tangane do. Alhamdulillah guys, iki dhisik wis tekan lokasi. Omahe pinggir kali guys, mepet kali. Cedak kali lho, iduk nek karo kali. Yo omahe. Tapi kene iki wis kali, sungai. Iki dhisik nek kon jero omah iki. Iki proses pembuatan keripik singkong. Prosesnya mila sing cilik-cilik tak luwung cilik-cilik sedeng enak cekelane malah di kok pinter apa orane ora pinter lah lah gak tau roh ya nduk gak tau roh dhisik kok mari nggih awor iki gak ki wong ndi ngono rek mendarat adoh men rewang adoh men ngono yo ngomong sing duwe gombal amo jaluk Mbak minimal lho Mbak engko anu
Ya Mbak ambek wajan. Wajan sote. Wajan-wajane urung enek iki. Kowe kok kene, Pak? Wajane ning dhuwur. Lho kene Pak. Iki lho. Aku kok kletan. Iya. Iki mang jane kurang kulon sithik ya iki. Kilo pawone. Nganu gak omong. Lho. Oh, gak maksudnya sing etan kan gak terlalu hidup mbek sing kae kono tenanan. Heeh. Wajane nang dhuwur kae akeh. Yo lek kurang cilik kali. Coba kubal lama tak butuh lho. Kok iki Pak. Senapet lah. Nggo lampi, Mbak. Gelem ya. Lah kan kok nae nek jaluk ngomong kok kono dibakna tidak kesel. Ya. Soale tanggane iki dhuwur. Kayak ngene, omahe tingkat, guys. Nanti blender Mbak saya. Ya, tak blendere. Endi, bawange terima kuwi tok, Ri? Gak kurang. Bisa. Wes. Nangis, guys, ning geni awone anyar. Rencake kayu bakare teles. Dadine mekane suwi bulek. Wis dadi geletok ngene. Deng-deng. Wis wong kudu pilek. Tambah ketambahan bulek. Ngenteni lengone iki panas. Minyake nek panas kok langsung dijeguri iki, guys. Iki sing wis bar pasan. Terus dirumboni bawang karo garam. Nek diparingi tumbar iki jane enak, tapi nek digoreng gampang gosong. Jadi gak ditambahi karo tumbar, gak dikei tumbar, guys. Ya sing wis mateng. Ternyata tak ngincipi ya, kripeke ya. Alah, kowe langsung tulek koyo ngene iki. Bismillah. Oke, sing wis mateng. Anyah ya geni. Nanti kok geniku ya kaya geniku ngerti aja kok ngono. Langsung pilek sekolah aku. Pilek sakal. Uang ora patek diartes ya sampai sampel tak makan dhewe. Aku dhewe. Ana bojo merasa ora iso er. Bojo anu ngene iki piye yo? Kan piye yo iki? Apa? Kan apa? Rampir. Pak. Lek sunari. Lasmiran jenenge. Yo ngono karena aku nek kene Wes ora pakare dedek geni, dadi ya ora ngekakno. Nah, kayak garing, Mbah. Gak pegel nyugokno, Mbah iki kok. Cilik-cilik. Rebak-rebak. Ora tau dedek geni wis pirang puluh taun ae. segede ae. Laras yo anu kok. Lah wong yo leke gak yo mirip kok. Iki kan goleke. Ya mirip. Iki gadah ngono Mbak, kok minyak. Iki aku wis duwe. Aku duwe kalau Mbak. Kalau Mbak Tik kalau. Dhewe. Kalau Mbak. Ayo lah tomat kok. Iki angget iki tak gadah minyak iki. Ya wis nyah nggo lah Mbak, kok aku jupukno nah ya. Iki gak enak sing cilik iki, gede-gede kabeh kok. Ya kudune golek dingklek nek kok kono. Iki lho, Fri. Lho. Ayo iki dingklek. Sampai jam 3 sore guys, disih belum pulang, urung rampung. Arek saiki iki.
nang sekolah kono wong pinter digoblok dhewe kok. Nah, aku tuh lho gak lagi kayak tak sekolah bareng lagi. Alah, iru dari lah. Masih pakai kayu. Tawonnya manual. Mau ini sering wis Mbak kowe sing sekolah tak sangoni, aku nonton. Nek iru ki gak nganu malah ngene iki. Anggere nek SMP iki mak ngene iki lho. Wong kowe kon sekolah emang kowe masuk sekolah sampai SMA itu ya enak CB aku ngono tak. Kowe gak sekolah yo enak CB aku yo ngono wis. Ora gelem kok anggere sok kok bengak-bengak lha aku ngono. Rugi aku ngono. Yo ta langgam sejago. Apa? Itu lah. Siapa? Yo ta langgam sejago. Wah, kok Oh, medal ora kosong tuh kosong. Ayo kuat anakku. oh, ini sih aku tuh mau bilang itu. Orang itu ngomong sana gitu. Kalau gak kalah aku mau. Ayo ini. Alah dia itu boleh Hidup dhewe lah lan jalan seneng yo. Itu gue aku kuat yo. kalau tahu salah. Guys, alhamdulillah guys, akhirnya rampung jam 4 sore baru ulang. Iki bentelane sak mini-mini iki dibagi bentelan guys. Yo, ulang yo. Lah mbok weno mang nek Mbah, Pak alate mang kaya bener kok kurang. Nggih Mbak wis. Iki Mbak Min sing duwe gawe guys. Sing duwe omah. Ayo pulang. Metu ndi rono gak kena rono ya. Metu rene ae. Wis ayo. Alhamdulillah guys, dhisik wis tekan omah, ndek mau dhisik diterno Mbak Ning. Soale Pak Suki arep tak telepon dhisik gak duwe paketan. Enggak usah. Paketane telas. Loh, kutah dek, kutah. Mbok gak nggih. Tuk ceriping. Ayo nek tumbas ayo. Jukokno dompet Pak De. Tumbas S1 wae. 2 apa 1? Gak yo karo nyarutang diki gak 2. Yo 1, S1 lha ndek iki urung dikeki dhuwit no karo Pak De. Saiki 1 wae nggih engko. Yo wis nang omah mbek Pak De nek ngono tak tumbas, Mama tak tumbas dhewe. Nggih? Nggih? Kowe nang omah mbek Pak De tak tumbasno ae. Ya wis. Gak usah nderek, Adik. Nggih? Duduk kono ning Pak De, duduk tak tumbasno. Dadah, tangannya piye lho, guys. Dadah. Dadah sing apik. Dadah karo ning HP. Apik. Dadah, halo Dadah. guys. Ngono. Wedak mbeluk-mbeluk, guys. Tepuk tak nggo kabeh. Tapi yo irunge iki kaya mang bar dunake sirunge yo ilang wedake. Masa pitik mang kok urung ya? Halo, guys. Mang dicono. Pitike sesuk dibelah, Pak De. Yo, Saru. sesuk pitike dibelah ae ya. Tinggo lawuh, mami Pak Pitik. Gak ulah. Loh, masuk kok ulah? Kok ulah? Besok dibelah ya Pak De? Gak ulah. Loh, Masa ora. ya seneng omah mbek Pak De nggih tak tumbasno dulu nggih. Kok kakak Adam ae. Sing dateng. Angger muni kakak Adam kok wis mencap lambene. Termantuk ae ya. Kudu ngemah wong ae. Nggih, tak tumbasno. Mak, kita no sapa ya? Ese ya. Ese tak weno sapa ya iki? Sandale kalau De sandale De. Gak De iki anu ono kakak Adam e piye? Waduh, ngenteni. Bilang apa, Dik? Bilang apa? Heh? Lah ya Rene. Kalau Pak De. Sakno De. Ayo ndang nyabrang nek motor. Awas. Nek njungok kok nek ngenteni kok nengi. Kene lho, Nduk, engko nek kotos ning kono, Nduk. Kene ae lho.
Ya Dek, cakne Dek. Ayo kono cak nembah dok. Anu, Pak Dek tak omongi. Engko tak kon ngomongi pipa. Nah, iya ngene. Ya ya, ya 200 ya.